Ibu aja teh arane siapa kene? Ibu Win. Karo bapak ya? Bapak Wastina. Wasri. Kanggo Ibu Hajat sekeluarga, selamat libur selalu. Kanggo sing gue shooting, apa kan arane Kang? Oh Dede Ian, Dede Ian Production. Muring aja pegel-pegel amuri. Lena dai salah. Sing bener sih amajo. Kanggo sing pernah ngisi ati nek kula. Apa kabar sampean? Lawas ilang sing pandangan. Nih kula. Ini pula apa kabar sampai
lagi. Pengen SMS ngomong kangen, khawatir diumpan. Sebab kakang sekian wis berapi. Just sedekian production. Kadang-kadang hantar pengen nemuni sawer kanggo sawer dengan penyanyi. Yen kangen lagi nekan mung bisa ndeleng statuse ning FB. Kulang aku kadang masih demen mamai wasnadi. Ingati masih duwe rasa dedeman, tapi sekian sempian dadi laki